Waduh ya, banjil-banjil ini gak ijo tulinan ya. Iya loh, paling pas ya mancing aja. Coba ngerti oleh iwak gede, gawe persiapan pojok ulan lomadot. Shhh, Rek, mancing kok rame aja. Kok iwaknya malah ngali kabel loh, Rek. Ya ngene iki, Rek, lawake dhewe seneng buang sampah sembarangan. Buang sampah kok neng kali. Ya udah dibanjir, Rek. Eh, Cak, banjirku dikondol, Cak. Cipiki, Rek. Boleh, oleh iwak gatul. Cihuy. Iwak apa iku lho? Cuwilik nemen ngono. Deloken aku iki. Hahaha, ikulah iwak gabus ya. Heh, arek-arek nyubi iki. Iku lho, deloken aku oleh iwak gede. Mancing mania, mangap. Lho, Cak. Ikulah Pak Lekku sih. Loh, iya tarek. Sepurane Pak Lek. Eh, Rek. Rame ae, Rek. Deloken aku iki. Oleh iwak api. Lho, iwak iso nyala, Lek. Lah, nyala, Lek. Iwak sangal, Pak Polisi. Sampean pancen ngeten, Pak. Je, aku nang gurimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Oke, Je. Tolong, Je. Oke, Je. Tolong, Je.